mati iki mengko Pandhawa liyane mung Kari Ningkes. Mula aja wedi kangelan. Nindakake karti sampeka. Sawangen nggih. Werkudara klunah-klunuh ana ing madyaning Tegal Kulusetra. Tibani gegaman, tibani traca bala, ora modar derajat apa. Ayo hak derekke Kakang. Pinter nemen ta kowe. Ing atase gaman kok stop hop kok ya mandeg, makon bali kok bali sawangen ke. Hop. Bali. Aku pengen meguru karo kowe. Piye carane iso ngendhaleni gaman kaya ngono kuwi?
Pengen kaya aku. Pengen yo banget. Yen pengen jer Basuki mawa beya. Tegese Kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. maknane Mahare dhuwit 200.000. 100 ya. 200. Gelem 200, ra gelem 200. Tinimbang iki mengko aku mbacutke meneh anggen ngendali karo gaman-gaman kae. Merga kabeh mau hop. Bali. Dan ampuh tenan 200. Oke, pancen ngilmu ki larang regane. Men berkah ya. Ya, Piye carane? mundur. Mundur mriku kene lho. Oh iya, kene lho. Angel men kok. Tunggale sawah karo kantor desa mau. Carane ngedruk bumi ping 3. Sikil pincange ngedruk bumi. Cangkemmu pengen iso apa ora? Pengen guru, pengen. Ateke. Rapale bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Suk yen lair dadi satriya tama. Hop! Bali. Oke, nek gur ngono aku